Oke, kita langsung ke rumahnya Juwari. Langsung mendelok. Wah. Oke, jagungnya iki. Kuwi demit cek turu. Oke, jagungnya iki lho. Sak meneng bane iki. Ayo, Mas. Oke, selamat siang. Ini Bang Juwari suruh tak suruh beresin pasir, guys. Nah, kuwi wonge iki. Ini adalah Bang Juwari, rumahnya depan saya. Dek saiki sik panen jagung, guys, kae lho. Panen jagung kae. Kae omae sak deret kae. Kokono. Deret rono. Nah, itu demit yang mlaku ke sini itu adalah demit. Nah, itu, guys. Iku demit ya yang mlaku arah sana itu. Nah, dia ke gudang. Ini pasirnya karangan, guys. Apa jenengane ini? Mbiyen okeh banget ya, tapi sampai-sampai kok kene iki, makane Bang Juwari iki mong tak kon nyingkirne rono, guys, kae. Tak kon nyingkire rono. Dadi lah dek engko panen jagung kan latarku iso digi mepe juga sih, ya pasirnya mangan tak kon nyisih ning ngono, guys. Bang Ju. Engko ngecat iki barang, Bang Ju. Dicat pink. Nah. Hah? Tak kon ngecat barang, guys. Kayak bojone kae. Sing duduk manis nang pinggir nang emperan omah kae, guys. Kae nunggune jagung. Nah, inilah kampung saya yang sangat-sangat adem. Guys. Kampung-kampung adem iki, guys. Kene iki sik adate sik wah sik kental kabeh kene iki. Yang namanya gotong royong itu masih jos. Ini Pak Nong bulur rusak apane to ya? Rusak apane ya mobilnya? Urung dadi to? Hah? Bakar dan? Urung dadi to? Kayak jagungnya, guys. Jagungnya Juwari ya, guys. Sampai kok kono barang ya. Kuwi jagungnya Juwari. Kuwi ya, karo kono wis panane lokeh tenan. Iki enek pirang ton ndamu kabeh? Loro. Heh? Loro. Rong ton. Wah, saiki per kilo piro? Wah, 5.000. Sa ton berarti duit piro, Bang Ju? 5.000. 5.000. 5.000 berarti 10.000, guys. Duitnya 10 juta. Oke, sampai kok kono barang kae. Nang arep omah nang barang. Iku karo iku. Nah. 10.000 pirang bulan, Bang Ju? Jagungnya pirang bulan ta jagungnya? 4 bulan ya. Mantep, guys. 4 bulan 10.000. Nah. Iki omahe, guys. Omahe gak sak jlentrek iki, guys. Sak deret ya. Endure metu wifi ne, wifi ne. Jadi ada depan-depan omah di wifi dhewe, guys. Gen aku tak kayak enduro omah, guys, wifi ne. Nah, tak kayak enduro omah kayak gen aku. Wifi ne tuh enak-enak dhewe. Iki chat entek piro ya? Entah siji cukup lah ya. Guri kita lah. Kok kene kita batas iki tok. Iki batas iki munggah rene. Terus karo iki dhuwure. Iki gudang iki mbuar tak tutup opo iki gerbang iki. Tak cat opo iki penake. Masuk pink. Iki lho Ju sing arep tak dek Bang Ju. Iki. Arep tak dek kabeh rene diek. Batas iki. Warung iki. Tak dek. Hah? Napa kan? Iki untumu kene duwite sik mbrebet-mbrebet ngene. Cukup pasir. Ya lah pasirnya cukup. Tapi kan duit nggo tuku besi segala macem. Rung enak. Oke guys, Mbah Tuk, guys. Mbah Tuk nggo gotong idik. Mbah Tuk. Mbah Tuk.
Gotongi idik arep mepeni apa kae. Wah. Lah panggane ning dapur. Saiki HP-ane ning dapur, guys, bojoku. Karena langsung Yang gak kudung toh? Juari sik nganu kae. Tak kon ngresiki kae. Iki lho, guys, selange iki ngene iki ya. Wi, on dhuwur. Oh, suasana juga mau hujan, guys. Ternyata si juari sudah selesai itu. Si juarinya sudah selesai, guys. Nih, pasirnya sudah numpuk semua. Oke, menungso nih metu teko gua. Arep ngetasi jagung. Ini adalah Puput. Halo. Ngetasi jagung, guys. Jagungnya juari ya, guys. Oke, ho. Tentasi. Sana suasana nerep udan, guys. Wingi jerene udan es, Bang Ju. Udan es. Enak sekepel-kepel ra. Hah? Ra gelem nadai we. Nah, kayak Luki persiapan arep nganu, guys. Persiapan arep tinggi nganu sahur. Sahur gue kayak wong turu kah. Dengar omah lo, guys. Salon. Wah, jagungnya juari lumayan oke, guys. Jagungnya juari lumayan oke, don ya. Mantap. Guys, harap udan lho, mendungnya guys. Mendungnya wis kotos-kotos. Oke, kita langsung ke rumahnya juari. Langsung mendelok. Wah. Oke, jagungnya iki. Wih, demit cek turu. Oke, jagungnya iki lho. Sak mene mbane iki. Lebaran nyekel duit 20 juta. Oke. Iya, no. Dul cemet turu, guys. Yes, jarane sik digugah lak tangi dek bahaya dek. Iso ngrokoti sendal. Yo opo iki? Yo opo iki? Produk opo iki? Warga kincir iki critane iki. Asuk tenan. Oh, nggae kincir iki. Enak-enak ya. Panenane oke, guys. Ora mek gur haitik. Ayo. Iki. Mantep. Itulah juari. Petani tulen. Aku ora nandur jagung, guys. Karena nandur jagung ora kober, nandur kunir. Yes, tahun lebih mana? Kiwaya rehat. Waya rehat, waya turu. Just komot-komot. Yes, sekarang guys ya. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.